Dino Setu wayahe ramban nang kebun sekolahan. Jo kancane Bu Susi panen sayur nang sekolahan. Nek iki videone tak dimulai saka mangkat sekolah montoran karo ngebis. Halo dulur, assalamualaikum. Ketemu neh nang vlog seranane Bu Susi. Nah, ke ujug-ujug wis nang jero bis tok wong loro nyong kowe. Nah, ke nyong wis medhon nang pom bensin Madurso gek arek nyebrang. Ha saka pom bensin kono kowe nyong mlaku tekak sekolahan. Yo idep-idep men langsing ngono. Nah, ke tak singkate videone tak jikuk bali sekolah. Nah, pas jam pembelajaran ora tak gawe video. Nah ki nyong gak arah amek godong telo apa ban jendal ngono kae. Lanjut ki kono godong glior ijeh seger-seger ya tak pe iya lumayan. Yo alhamdulillah Pak kebun iki jan keberen banget tur gemati banget akeh kembang gandul nek ura oke ayo ngesuk ae akeh bareng kancane tekak tumuru. Nyong gak arah nyebrangin nang terminal lama gak arah nyegat Kopata Abang ki nyong wis bali ya. Mau nyong amek iki bali sekolah. Nah ki wis tekak keling nyembian sekolah na MTS Wadas ngono kuwi jan nostalgia bali tak pilihi ubane jendal uban jendal markisa uban lior barang jan komplit nah ke karo Bu Mami gek pitili sisan warak gawe rolade. Alhamdulillah anake nyong ora pilih-pilih pakanan sing dolah mbahne karo mbokne iki do doyan jan matur nuwun tenan.